Kriteria pasangan seorang laki-laki, seorang suami yang diinginkan dari Mbak Sri orangnya seperti apa? Bagaimana? Betul. Ya dalang. Oh, kowe iki wis ketok. Terus. Kok iso? Lah iki dalang kowe wis. Sabar ya, sabar. Pancen kuwi nek sing kono iki ra cocok-cocoke ya pesek-pesek ngene. Sabar. Siji dalang, kedua apa, Sek? Sarjana seni. Wah, loro iki kowe. Sabar. Sing gelem kowe ya iki tok. Sabar ya, Dik ya. Ketiga apa, Sek? Cilik dhuwur. Lah iki lho wis. Wis, wis Pak Barok nyuwun sewu. Nah, Pak Barok iki sapa ben penonton roh? Pak Barok niki pakmu karo pake dhewe kok lali to. Iya, pasti ben penonton roh. Pak Barok niki bapake Mas Akbar. Pak Barok niki dilongkas tahun duda rampung mengke nikahke pesek kalih Akbar. Mbegegeg ugeg-ugeg sadulita hemel hemel lae lae layak to layak Prenjake padha ganter, jagone padha tarung, babar pisan Semar ora nduga mana. Lamun to gubukku Karang Kadempel kene kerawuhan kadangku sepuh, sedulurku tuwa Kakang Togok Tejo Mantri. Kakang Togok padha winantu Basuki anggenmu prapta Kakang. Iya ya Semar, Semar Badranaya pangrasa adoh saka sambikala kalis saka rubeda anggonku prapta. Ora liwat Semar rak padha ginanjar kebagas warasan to Ismaya. Iya Kakang, awit saka pangestumu Semar tansah jinangkung ing dewa Kakang. Musik orane ngono. Kok janur gunung kadingaren tur to karo meneh kok ana wektu sing mirunggan anggenmu nyambung talining paseduluran. Ketitik prapta ana Karang Kadempel kene. Yen pancen bertinjo tilik marang kayuwananku lan kayuwanane anak-anakku syukur bagi jumurung. Ewadene yen pancen ana wigati mara gage enggal wedarna kanthi tetela ya Kang, Kakang Togok Tejo Mantri. Semar, kakangmu Togok iki adoh-adoh kraya mung kepingin sambang ana Karang Kadempel, sambang ana sudungmu. Kakangmu Tejo Mantri iki mung bakale bawa rasa. Kakangmu iki bakale sambat perkara kahanan kang sarta swasana sing disandang, kang sarta disanding dening kakangmu aku. Kakang Togok kok iso ngendika sing kaya ngono? Ngene. Apa kira-kira ya Mar? Apa apike kira-kira jagat iki ndang kiamat wae ya Mar? Semareka den prayitna semurire eka ambalik titiyani kandayani om Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar, semedining tengahing latar milang ana lintang Bima Sakti. Ong Osik, Kakang Togok kok iso kandha sing kaya mengkono mau nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa? Ngene ya Mar, apa merga kadaya jagate sing wis sepuh, donyane sing wis rapuh, kahanane saiki kok malih sarwa panas. Kowe ngerti dhewe, Semar sumurup dhewe. Kakangmu aku Togok iki gandrung karo tembung katentreman. Togok iki gandrung karo tembung kerukunan. Nanging nyatane apa? Nyatane kabeh panjangka gegayuhan lan panginta-inta ora iso mulus apa kok apa sing kaya dikarepake. Kepara nyata, Mar. Kepara nyata lamun to tentrem kuwi ora langgeng. Tembung tentrem kuwi ora langgeng, tembung seneng kuwi ora selawase, kuwi pancen bener. Kabukten. Kabukten sing kagelar ana prajaku, sing kagelar ana negaraku. Kang mapan ana tanah sabrang kono. Negaraku sing ana tanah sabrang kono isih ke bawah perintah, isih kalebu wilayah ing negara Ngastina. Ya kuwi negaraku sing jenenge negara Loji Tengara. Loji Tengara, iya. Bosmu utawa ratumu jenenge sapa, Kang Togok? Ratu Mblegedu tak kira sak jagat iki ora ana sing ngungkuli ing reh kesugihane. Jenenge ora ana liya ya kuwi Prabu Jaya Sentika. Jaya Sentika, iya. Jur gandeng cenenge karo Semar apa, Kang Togok? Terus terang wae yo, Mar. Aku ki meri karo kowe. Togok yen urip ana alam padang iki meri karo nasibe adhiku dhewe, ya kuwi Semar Badranaya. Mesti to? Sing ndok mereni iki babakan apa, Kang Togok? Ngene. Semar wiwit indil-indil nganti ondol-ondol, Semar wiwit jerabang nganti cerapang. Momong sapa? Momong para satriya Pandhawa. Kowe ngabdi karo para Pandhawa. Sing racake para Pandhawa yen to mbok tuturi, yen to mbok kandhani, iki mung bangun miturut ketitik tansah ngambah marga rahayu. Ning aku nelongso, Mar. Bareng dapukku dadi abdi, dapuke Togok Tejo Mantri dadi batur sing jarine batur kuwi saka tembung pangembating pitutur. Aku dadi abdi, Togok dadi batur ana negara Loji Tengara kono. Aku ngelingke karo sesembahanku sing jenenge Prabu Jaya Sentika iki malah dipentelengi, Mar. Aku nuturi karo Jaya Sentika malah diidoni raiku. Mongko mongko sing jenenge pamong kaya aku karo kowe iki duweni kewajiban sakputuhe tumrap apike sing dimong. Kuwi yen kanggone Togok tanggung jawab sing ora enteng, tanggung jawab sing gedhe. Semar momong karo Pandhawa kelakon dadi wong becik. Ning Togok momong karo Jaya Santika lan warga ing negara Loji Tengara kabeh do bubrah pakartine mengkang saka pernataning agama, njlewar saka paugraning kautaman. Mongko wong yen wis rampung anggone urip, mongko wong yen wis rampung anggene urip ning ndi parane to, Mar? Ning ndi parane to, Ismaya? Ora wurunga lak ya bakale sowan ana Gusti Kang Murbeng dumadi, ora wurunga menungsa yen wis rampung kewajibane ana alam donya bakale tumekaning pati. Mongko sing jenenge wong mati iki sok bakal tanggung jawab sakwutuhe pianggone netepi dharma lan kewajibane. Mongko mongko aku wis ora iso ngandani karo momonganku. Iki njur lelakon tek kaya ngene iki piye, Mar? Aku meri karo kowe, aku Aku tak genti sing momong Pandhawa, kowe momongo wong-wong sabrang kono ya, Mar. Sabantuk wahyune ngalah Gyada melah mangolah ilmu bangkit bangkit mikat oreh mangukut kukutaning jiwa hanggo Kosik to kosik. Ratumu, juraganmu, bosmu sing jenenge Jaya Santika ki pakartine piye to, Kang? Wis tak kira lumahing bawana kureping akasa ki ndek enek wong elek kaya ratuku iki. Ya nadyan, Mar. Nadyan racake wit biyen sing tak mong ki wong elek-elek, ning iki ngungkul-ngungkuli, Mar. Wis tanpa nggagas panjeriting kawula dasih ing ngatasé para kawula iki nete-nete uripe, bencana bumi, banjir nekani, kabeh do ngungsi golek urip. Lah kok kraton malah nggih papane ratu malah dibangunke anyar. Ngono ki nalare piye, Mar? Jajal. Kabeh sing dadi panangise para kawula dasih babar pisan ora nate digape. Ning sing diupaya mung klemising lambe blenduke wetenge dhewe. Ing ngatasé para kawula iki nadyan rekoso kaya ngapa uripe. Ibarate sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Nglumpukke dhuwit kanggo apa? Sakliyane kanggo urip saben dinane ya kanggo nyumbang pajeke negara. Ning leh nanjake iki ora pener, malah nggih bancaan ning dhuwur kono. Rina wengi iki anane mung pinter-pinteran guneman. Nanging babar pisan ora nate ngrampungne perkara, Mar. Lah pakartinesta kaya ngene kok diumbar. Kawulane iki njur arep digawa nyang endi to, Mar? Aku njaluk tulung. Aku njaluk tulung karo kowe, Mar. Mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu. Elingno ratu Gustiku kae. Iki mengko yen sing ngelingke pamonge satriya tanah Jawa, mbok menawa ana padange lelakon. Wis, aku njaluk tulung karo kowe ya, Mar. Wis aku tak leren lehku dadi togok yen nganti ora bisa gawe katentreman, aku pasrah bongkokan karo kowe ya, Mar. Tekan-tekan santoso. Petruk, Bagong, rene. Caritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestune. Gareng wonten dawuh Bapak. Tanpa lidah sinambung, tanpa banyu tinalang. Mestine kupingmu krungu dhewe senadyan anak-anakku mung ngrungokke ana pepungkuran. Ndak kira wis mudheng apa sing dirembug dening Pakdemu Kakang Togok Tejo Mantri. Hah? Semar ngrumangsani wis tuwa, aku bapakmu Semar ngrumangsani wis ora enom. Arep jangkake sikil, ngrembyahke tangan iki wis saras-sarasen. Mongko Pakdemu Togok iki mau masrahke sak wutuwe babakan katentremaning negara Loji Tengara marang Semar. Gareng, kowe anake sapa? Anake bapak. Kewajibane anak nyang bapak kepiye? Mbangun piturut marang apa sing dadi perintahe bapak. Gareng dina iki budal nyang Loji Tengara tentremno kahanane. Petruk. Piye Mas Gareng? Kowe apaku le? Ha kok ndadak takon aku ki genah adimu no. Kewajibane adik nyang kakang piye, Truk? Adik kudu mbangun miturut ing perintahe kakang. Budal ning Laji Tengara tentremno kahanane ya, Le. Aku no, aku wayahku no. Mosok lho, mosok mosok. Gong, Nun, kowe apaku? Aku adikmu. Kewajibane adi nyang kakange kepriye? Kakang kudu manut ing reh perintahe adike, mangkat ning Loji Tengara, Truk. Ngosik to, ngosik. Ngosik. Mangkat to, ngosik to. Awake dhewe iki sak grup lho. Ki mengi ndak kleru to? Ndak. Kowe iki lho apaku? Adikmu. Kewajibane adik nyang kakang apa? Kakange kudu manut ing reh perintahe adike mergo adike isih cilik. Ana tetembungan yen wani aja wedi-wedi, ning yen wedi aja wani-wani. Yen pancen Bagong moh mangkat, yen pancen adhiku sing tak tresnani Bagong kok moh budal ning Loji Tengara, aku ndak apa-apa, aku tak budal dhewe. Ewadene kok nganti aku iki engko tumekaning pati, Petruk kok nganti dipateni karo wong Loji Tengara, diajar, disiksa karo wong Loji Tengara, aku wis sumpah, aku wis prasetya, sok-sok maku sing arep ngedeni kowe. Ya ampun. Ancamamu tek elek ngono. Lah kowe kari gelem budal apa ora? Kari wani ora? Mangkat apa ora? Kowe mangkat monggo, ora ya monggo. Ya, ayo mangkat wong loro nek no. Lah ngono niku. Handedel gayuh kekono Ore sang Rama ndaya pati ana yaksa guncang krama namane wil katak sini jejagi jroning mare ong mbadha kolam tanpa tuwa mina-mina jrojaladri mila gugu saben ari Ora pangling sing dadi panduluku iki pendhita Kendali Sada Begawan Anoman. Inggih Ki Petruk, kula ingkang mrepeki jengandika Ki Petruk. Anoman do slamet ya, Man. Inggih. Awit pangestunipun Ki Bagong wilujeng nir ing sambikala. Syukur, syukur nek ngono. Ana wigati apa, Man? Mrepeki marang kantong bolong nuwun pangapunten Ki Lurah. Bot-botipun nampi dawuh saking pepundhen kula Ki Badranaya. Kula nampi perintah Anoman nampa utusan kinen anjampangi dumateng tindak jengandika Ki Lurah Petruk ingkang badhe prapteng wonten nagari Loji Tengara. Jejekaken adil lan jejekaken bebener. Pramila saking menika Ki Lurah. Paduka Ki Lurah sampun wasumelang ing penggalih. Kula ingkang badhe ngreksa dumateng kayuwanandika tuwin kayuwananipun Ki Lurah Bagong. Teh matur suwun ya, Man. Syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono senggono. Ning kowe aja ngarep-arep apa-apa. Merga apa? Merga niate Petruk kantong bolong ki tulus. Tegese lelabuhan sing tanpa ngarep-ngarep bebungah apa-apa lho, Man. Inggih Ki Lurah. Babakan menika kula sampun mangertos. Pancen sampun dados sedya kula. Ciptaning galih wiwit kuncung ngantos gelung. Gesang kula badhe kula sramakaken kinarya nindakaken dharma tumrap katentremanipun bebrayan. Bagus yen pancen kaya mengkono. Ayo, yen pancen kaya mengkono digelak lakune prapteng negara Loji Tengara. Jejekake adil, jejekake bebener. Nganggo tekad sinatriya. Muga-muga muga-muga negara Loji Tengara enggalo antuk suluh sulak pepadang ya, Man. Sumangga kula dherekaken Kyai. Sin Payun. Jeng Yaksendra kura rupa mangsa kadi angin mangsa pal ketrapal selo selo kapal satu lumayu mangungsi kadyat kagodha kang jaga jaga Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Yen ora sisip sing dadi panduluku iki ana wanara Kusika Seta wani mlebu ana wilayah Loji Tengara. Lamun bisa tata jalma manungsa sapa sing dadi aranmu heh wanara? Mburi saka pertapan Kendali Sada jenengku Begawan Anoman. Bali takon sapa jenengmu heh Barongan? Aku warangka dalem negara Loji Tengara. Yaksa dahuru sing dadi aranku. Dene aku tumenggung salokat katut barat. Sajake bedhes elek duwe niat sing kurang prayoga. Duwe karep apa kowe mlebu ana wilayah Loji Tengara kene heh wanara? Bloko Suto, Bloko Suto blak kutang terus terang. Tekaku mrene ora saka prentuling atiku dhewe. Nanging Begawan Anoman nampa palaporan saka warga Gung kang mapan ana negara Loji Tengara kene. Yen to ratu Gustimu kuwi duweni watak angkara murka, adigang, adigung, adiguna. Apa ya ngono? Wah, kowe urusane negaraku. Kowe wong jaban rangkah ora wenang nyampuri perkarane wong Loji Tengara. Ora susah melu-melu celeng boloten kebo latengen. Kusik. Sipate ratu kuwi kudu ngayomi karo para kawulane. Ora kok malah ngidak-ngidak kang sarta nyiksa panandange para kawula. Kuwi jenenge panguwasa kinarya gada. Mula wigatine Begawan Anoman prapteng Loji Tengara kene mung bakal nganti. Ayo para sentana praja ing Loji Tengara kalebu patihe sak ratu gustine supaya nindakake darmane dhewe-dhewe tanpa singlar ing bebener, tanpa singlar ing tembung kautaman. Lamun tumindake ratune sak patihe lan kabeh para pejabate negara Loji Tengara ora gelem didandani, ora gelem diowahi, tetep beguguk kutha waton, tetep daksiya marang para kawula. Ora kok Begawan Anoman ngeden-ngedeni iki ora. Negaramu kene jagangen sing jero, beteng ana sing kandel. Ora nganti setugel dina Loji Tengara bakal rata padha bumi. Tumenggung cekelen monyet elek siji iki. Bos nurik kowe. Iki Prabu Jaya Santika. Meregut ngembat watang rabasa ing mungsuh sangkep jojo kantaran bau sayekti yapure kaya wedhus wani mlebu kraton Loji Tengara sapa iki ndangu dhateng kula. Nami kula Petruk Kantong Bolong. Dene wingking kula niki adi kula nuwun inggih pun Bagong. Lajeng ngandika, apa ora kulak pawarta adol pangrungu? Ratu kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Prabu Jaya Sentika iki ya aku iki. Ya. Prabu Jaya Sentika. Dina iki isih tinarbuka lawang mertobat kanggo panjenengan. Mula tetep ana darmaning kanalendran sing kudu berbudi bawa leksana. Berbudi iki tegese seneng geganjar ngawula wisuda, bawa leksana apa kang kawedhar kudu kelakon. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Wis kesuwen wektune udakara 32 taun bangsamu dhewe mok idak-idak. Merga panguwasamu sing ngumbar marang kamurkan, ngono. Mula dina iki syukur yen kena tak elekke. Ewadene ora kena tak elekke, detik iki uga Prabu Jaya Sentika kudu lengser saka kursi kelungguhan iki. Weh ladalah gembelo sing dadi pacawek gibeng dengkleh-dengkleh ragamu we. Aduh mati aku. Aduh mati iki Petruk. Ah, kurang marem. Biar. Petruk ini kesel ngawur wayangane. Aduh. Kapok iki Petruk. Kula kapok kapok kapok. Apa kowe? Aduh, aduh. Aduh. Kapok iki Petruk. Ayo, kowe kowe nek tak antemi tuman. Lah, aduh, lho, ngecak, ngecak. Aduh, aduh, aduh. Aduh, kapok. Ayo sap gatel kowe. Bocah kok ngetak, ngetak. Matamu ya. Sirahku. Aduh. Ucul kowe. Oh, mangsane. Aku ngrumangsani kleru. Aku ngrumangsani luput Ki Petruk, ha. Ajar terus, Truk. Moyar kowe. Dadi provokator kowe, Nak. Mangsane. Ayo. Kowe apa ora eling yen to wong nandur ki ngunduh? Utang iki bakale nyaur, sing gawe sing gawe bakale nganggo. Ora eling tembung ngono kuwi. Nandur ngunduh utang nyaur, gawe nganggo. Ora mesti, Truk. Kok ora mesti enek sing gawe ning ora dinggo? Apa tukang duduk kubur? Kaya gawe ora dinggani dhewe. Beda kowe. Lho, ucul, Truk, ucul. Aja mengorene ucul engko. Ayo. Wong dadi ratu kuwi mujudake ora mujudake bebungah nanging amanah, kudu tanggung jawab sak wutuhe ngono. Babakan tata titi tentreming negara. Ngerti apa ora kowe Jaya Santika? Nggih. Nggih, kula kapok iki. Kula kapok mutiar kowe. Murang tata gelem mertobat ora? Gelem mertobat ora? Ngomong gelem bojomu nggo aku. Iki senengane kok anu lho, Gong, turahane kanca. Aku turahan ndak apa-apa, penting ikhlas lho. Ayo. Janji mok tutuk-tutuk le, ha? Anggenmu ngumbar kamurkan aja takon dosa kowe tak kei urip ben kowe gelem mertobat. Matur nuwun Ki Petruk, matur nuwun. Kang katrajang ing sahana wadya sanggep keprabon prangkang obro marekota iki sapa iki kok dampiak-dampiak? Menawi Ki Petruk ndangu dhateng jasad kula, kula lanteng wingking-wingking kula niki lurah-lurah ingkang kebawah negara Loji Tengara. Wo, iki dadi kumpulane para lurah. Nggih. Sing ngarep dhewe lurah sapa? Nami kula pun Lurah Josikon. Sing gurine kula Lurah Jomotol. Gurine neh kula pun Lurah Darma Setu. Gurine neh kula pun Lurah Darma Jeruk. Sik to sik. Alon ta dhisik. Ngarep dhewe sapa? Nami kula pun Lurah Josikon. Gurine kula Lurah Jomotol. Heeh. Terus burine neh kula pun Darma Setu. Mburi dhewe kula pun Lurah Darma Jeruk. Gabungne tak jenenge ora usah. Rusuh kok. Nuwun sewu Ki Petruk. Piye Lurah? Gandeng Prabu Jaya Sentika sampun lengser ke Prabon. Ateges Ateges dampar keprabon ingkang dados ratu wonten Loji Tengara mriki suwung. Gandeng paduka Ki Petruk ingkang saged nentremaken kahanan kang sarta swasana. Paduka ingkang dipun pilih dening para lapisaning lurah lan sedaya lapisane masyarakat. Inen dados ratu wonten ing negari Loji Tengara. Aku gelem dadi ratu. Yen patihe adikku Bagong, merga iki sing ngancani rekasaku. Sumangga kula dandani busana ratu Ki Petruk. Prataruna hanyutiya sanes kara mangka sangune dumadi marsudi karo kakane gunane bisane Lurah-lurah ratune saiki genti aku. Budaya-budaya sing elek ana ing Loji Tengara kudu dibusak, kudu diganti, diowahi sing luwih apik. Nggih, cocok. Cocok Sang Prabu. Kula lurah-lurah diwajibaken kados pundi? Kowe lurah-lurah pendak taun kudu wajib nanggap wayang. Dalange aja dalang ceng-cengpu, milih sing apik kek ngono. Nggih, milih dalang sing jek enom, dalang sing ganteng, sing jaka, durung kambon wedokan. Lha kuwi lho. Kowe nganti ora nanggap wayang pendak taun lurah-lurah tak dongakne anyang-anyangen permanen kowe. Piye anyang-anyangen permanen dah rasane ya apa, Nggih, siap kowe lurah-lurah tak angkat derajatmu. Saka lurah malih dadi sentana Loji Tengara kene. Aku duweni penjalukan kanthi Petruk dadi ratu ana negara Loji Tengara, negara kene dadi negara sing adil lan makmur. Gemah ripah Lojinawi kerta tata Turaharja, Ratu Loji Tengara, Prabu Tong Tong Sot Bel Geduel Beh, Patih Loji Tengara, Patih Baworsari. Hanoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal. Wanodya yu kuru ageng. Anoman kula wonten dawuh sinuwun, sinuwun Prabu Tong-tong Sebel Gedwel Beh. Anoman dina iki tak angkat derajatmu dadi pujangga agung negara Loji Tengara kene. Duh ngaturaken panuwun duh sinuwun Prabu Tong-tong Set paring kapercayan ingkang semanten agengipun. Iya. Gandeng negara Loji Tengara kene iki maksih ke bawah perintah karo negara Ngastina, ngono. Anoman tak perintah dina iki lumarapana negara Ngastina. Sowana Prabu Duryudana. Aku kepengin ngelingke Prabu Duryudana sing kaprah duweni watak angkara murka, ngono. Wateke nista, budine candala. Sanggiten kanthi tembung sing rungsit, ngangge tembung kowe nyiliya dampar ke Prabon Ngastina. Mengko dheke mesti mudeng yen ana ramene Prabu Tong-tong Set sing diak-diaki. Wijil langenira sang nahar pati lampah hira alon. Ginarbak Badaya yuwarna nira Hyang Suksma mangadi luwih mugi ngayomana mring panjenengan ingsun. Kula nuwun dereng dangu sakrawuhipun Koko Prabu Mandura ing setinggil negari Ngastina. Duh Koko Prabu, Kang Rayi Duryudana ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk sahandap pepada paduka jeng Koko Prabu Balarama. Jagat Dewa Bathara pangestungkara jagat Yayi. Dahat katedha kalingga murda lulus raharja kalis ing pangrencana praptanipun Kakang Mandura ing setinggil negari Ngastina kalis saking Rubeda. Bombong mongkok raos ing manah dene Yayi Duryudana ngaturaken sih pambagi panakrami konjuk wonten ngarsanipun pun Kakang. Inggih Yayi, inggih. Kula tampi mboten langkung puja pangestunipun pun Kakang tumanduka Yayi Prabu Duryudana. Sanget anggen kula nampi. Puja pangestu ingkang rumentah kula kalongaken jangga kapetekaken pranoja rumeketing wardaya mugi amimbuhana bagya kaywaran kula. Duh Koko Prabu, mboten langkung kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi. Duh Koko Prabu. Nggih. Semunipun sampun mboten kirang sekeca anggenipun Kang Raka lelenggahan wonten ing sasana mriki Yayi. Mboten dados sebab gandeng ripa lenggahan sakmangke Kang Raka sampun marak siba. Bebasan anyidam rujak ing cempaluk tumengklungen daya-daya weruh gatining karsa. Winalik rasanipun Baladewa, winalik rasanipun pun Kakang ing Mandura. Yayi, Yayi Duryudana. Menawi keni winedhar ing akatah gandheng kula sampun marak mangarsa wonten pendhapi agung negari Ngastina. Kang Raka Sumedya ngangklungaken jangga, nilingaken karna, nengga rumentas sabda. Sabdanipun Yayi Prabu Duryudana. Enten babakan punapa ingkang kedah dipun rembak kaliyan Kang Raka Mandura, Yayi. Permara reh mangus sumya ngambrengeng kadi karunaning kaswasih ring marga hamalebung risang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus hamara wayanto. Duh Koko Prabu, kapara nyata pancen bener. Kula kirim Nawala, kula kirim Kintaka utawi layang lewat gandhek sakembaran kinen ngundang paduka saking negari Mandura kinen rawuh wonten Praja Ngastina awit wonten babakan ingkang badhe kula suwunaken pirsa dhateng Koko Prabu Mandura. Babakan menapa Yai? Sumangga kula aturi paring dawuh. Tri ari kawuri utawi 3 dina kepungkur Prabu Duryudana nyupena, Prabu Duryudana ngimpi sajroning pangimpen kula, sajroning supenanipun Prabu Jaka Pitana, negari Ngastina ketrajang banjir bandang. Pangimpen mbok menawi negari Ngastina ketrajang banjir bandang kala wau miturut gagasanipun Koko Prabu Mandura mengku teges menapa? Yayi, kula wonten dawuh. Ngimpi kok negarane keterjang banjir bandang. Menika wangsit saking Gusti ingkang murbeng dumadi supados paduka Yayi Duryudana saged mulat sarira angrasa wani, ndandani barang sing rusak, jejeke barang sing bengkong. Wabil khusus kang mapan ana negara Ngastina mriki. Mekaten Koko Prabu. Nggih. Supados para Kurawa niku saged dandani ingkang dados pakarti lan tumindakipun. Kurangane apa to tumindake para Kurawa? Nggih. Awit menawi dipun terus-terusaken, menawi kedlarung-dlarung ora gelem dandani, ora gelem metani apa sing dadi pakartine, nyuwun sewu. Pangimpen banjir bandang kala wau saged meratelakaken mbok menawi negari Ngastina mriki saged ketaman pagebluk mayangkara larang sandang larang pangan. Yen terus diumbar-umbar Ngastina bakale bedah Yayi. Leng-lenging driya mangu mangu mangun kung kanduhan remang lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin ong yen tantu lusa yen tamtu lusa mengko sang dyah utama. Lagi eco pawan pangandikan Nalendra Ngastina dalakeng Raka Mandura Prabu Baladewa. Kedadak kasaru gegering Jawi praptane Resi Mayangkara minggah ing stinggil pendhapi negari Ngastina repebeh repebeh gawe cingak kang samya mulat. Minggir batur minggir minggir. Pandita karya wangsit pindha kundang agap ing tawang Atmajanaka Rawana ya Mas susun ing nggone miwang kali ingkang Bapak miyang kali ingkang karya daya gonesi carane karya rucine waradaya ya Mas ayam tentrem penggalie ujung jari tajem polatane. Hanuman malumpat sampun prateng miting maka sari ulap mangan Kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawahing tawang towang nuwun sewu. Kula pujangga kraton Loji Tengara nami kula pun Resi Mayangkara ingkang sowan wonten ing negari Ngastina mriki. Alah ora pangling kowe iki pendhita kendhali sada dadak ngaku tetenger Resi Mayangkara. Dadak ngaku pujangga kraton negara Loji Tengara. Ana wigati apa Anoman prapta ana pendhapa Ngastina. Inggih punten dalem sewu anggen kula sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Duryudana menika bot-botipun nampi dawuh saking tetungguling Nalendra nenggih sesembahan kula Prabu Tong Tong Sot Bel Geduel Beh saking negari Loji Tengara. Sak sampunipun Sang Prabu Tong Tong Sot menika kawisuda dados Nalendra wonten negari Loji Tengara badhe nyuwun paseksen. Prabu Tong Tong Sot Ratu Gusti munjaluk paseksen apa? Nuwun inggih menika kalilan dinten sakmangke Prabu Tong Tong Sot Bel Geduel Beh ngampil utawi nyilih dampar keprabon negari Ngastina sinuwun. Edan kowe. Edan kowe Anoman. Rudha mentaplir kinetap duka yayasinipi Jojo bang mawinga-winga wengis. Setan membo menungso kowe. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Aku ngerti playune tembung saka sesembahanmu Prabu Tong Tong Sot. Tata gelar bakal nyilih wujude dampar kencana. Cetha, cetha lamun to bakal jongkeng keprabone Prabu Duryudana. Ri palungguhan iki tak ajangi jembar negara Ngastina tak depani. Ora bakal tak wenehake marang sapa wae. Senadyan mung sak iyubing payung, kejaba, kejaba yen sirahe Duryudana wis gumlundung Bosok koklok dirubung laler. Anoman, metu njaba, ayo petung karo Baladewa, biangsat kowe. Diatur-tur miturut hanut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama ong panindak ing praja adil bejo dadi bandara rena repan mring pro abdi. Lole lole sumur lole sumurate ali lucu ali lucu. Anak Prabu Duryudana. Bapa Durna kados pundi? Kahanan kang sarta swasana negari Ngastina babakan bebasan wonten paribasan ancik-ancik pucuke ngeri. Wonten ratu anyaran jenenge Prabu Tong-Tongsot wani-wani nyarbedan negara Ngastina. Sing kula gumuni sing dadi pujangga kratone lah kok si Anoman. Apa ora ngerti Ngastina ki duwe pendhita, duwe pujangga agung sing manyar-manyar ya kuwi Pendhita Durna. Rumaos kula kok teng lakon napa-napa Anoman kok panggah metu. Lah nggih to. Kamangka kamangka negara Loji Tengara menika maksih ke bawah perintah negari Ngastina. Loji Tengara maksih kalebet wilayah Ngastina. Wiwit riyin mula pangraos kula Loji Tengara babar pisan ora tau gawe geger. Ora tau ngobak-obak katentremane negara Ngastina. Kula Jubriya, Duryudana Jubriya ratu anyaran kala wau, ratu pulasanipun, ratu sulapanipun Pandhawa. Ing pamrih kinen ngogreh-ogreh gawe bawan Ngastina. Paman, paman Harya Sengkuni paman. Kula wonten dawana anggir Duryudana. Ampun nigakne Koko Prabu Baladewa sampeyan kanthi para Kurawa. Mbok menawi niki mengke wonten bobol barating lelakon. Mbok menawi niki mengke Loji Tengara badhe merang kampuh jingga ngrabasing Ngastina, Kurawa kudu gelem tumandang gawe. Nok-nok sendika mangestokaken dawuh Kartomarma kula wonten dawuh tinimbalan duh Koko Prabu. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarna kang padha gantung sibuk tumuli panjenengan ingsun arsa kundur hangdaton. Trawaca dawuh pangandika paduka Sang Ratu kalilang Kartomarma Hamid madal pasilang. Sabet biar katalika wau paripurna dawuh pangandikane Sang Buminata gyejengkar saking dampar denta arsa kundur hangdaton. Bawane bawane Sang Nalendra Agung ing Ngastina wis tanggap ing sasmita.